Arjuna. Ini mriki candhak pasugatan salajengipun menika pasugatan ingkang angka terakhir, pasugatan ingkang angka pungkasan medalipun tari rampak singa barong. Ing wasana katuraken sugeng sonten sugeng rasane atos dipun naning pagelaran ing wasana Ki Sastra Jendra Lasmangga. Etan kali kulon ya kali tengah-tengah uwate etan gati kulon ya gati tak pikir-pikir podo abote. Dari mana mas datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Esok nyoleng, sore nyoleng, sulengane are Surabaya. Esok eleng mas, sore eleng, sing dieleng ora rumangsa. Sore yo nakir, sing ditakir beras kondisa. Esok mikir, sore yo mikir, sing dipikir ora rumangsa. Mas Roy Raisa Etan kali kulon ya kali tengah-tengah renek ote. Etan gati kulon ya kali tengah-tengah si jantung hati. Mas Royan Ediot Say Kekering Jawi Satanas Jawa Payok Maroko Ki Sastra Jendra. Iya sira wujud bareng awak badan sak juga jalma manungsa ingkang gadanyo watak adikang adigung adiguna. Raja sewu negara ingkang kasusupan Aji Jaya Kawijayan Pancasanya. Meladalah lampaira dening Sang Prabu Singma Barong. Ladalah kasusul dening Naga Dahana. Mula negeri Naga Dahana ingkang sami sowan sinuwun. Ladalah kayu kene-kene atiku. Ambok Suramrata Jaya Ludira. Mas Heru arepe barok.
Lotele Amuk Sura Mrata Jaya Lodaya ayo kene kene para adya bala Prabu Singa bareng ayo kene kumpul dadi siji Lotala Noko Grahono say kita rumaksa teko ayo lumut ing lara lumut belai kabar say ha ho Jeng setan datan poron paneluhan tanono wani sir blotala mewah panggawe gunane wong jahat lupa Genia Temahan Tirta maling adoh tangrang mampi kudu duduk pan serana tidam seak purbawane ratri sasadara wis manjer kawuryan
aku ciwa memanise madhep sri nating dalu sini woko sayang pro dase anggelar ing cakra wala winolat langut parandene peksa kabegan saking tranggono kang mewi warata tanpa selo Selot telawut jreng iblis keparatku karepe dhewe. Hau. Oso. Yo, awe awe, awe awe, awe awe, awe awe, awe awe, awe awe, awe awe. Yo, yo, yo. Hei, sate mas. Sing swate ngono lho. Mohon perhatian, penontonnya rada mundur mas, setengah meter mas. Penontonnya sing nang ngarep bariket, rada mundur setengah meter. Hei, mundur. Mantuk, mantuk, mantuk. Sing kulon, dijogo pagere mas. Yo, yo, awe awe, awe awe, awe awe. Awe awe, awe awe, awe awe, awe awe ngono lho, awe awe, yo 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 yo, yo yo yo, oke her, ayo lah kae lo, awas awas, pagere dijogo mas, ayo ngono. Monggo kerune sebagian rada minggir. Wih penontonnya metu mas, yang jero kalangan metu. Wih penontonnya metu. Minggato. Minggir, minggir, minggir. Hei, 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 hei. Ayo pagere dijogo mas, pagere dijogo ngono lho,
Pagere dijogo, Mas. Loh, kok duduk kowe? Iku lek njogo pager. Ya wes nggo kene. Yo. Oh. Eh. Ki Sastra Jendro. Yo. Ayo ngono lho. Hei. Mundur setengah Minggir. Penontonnya mundur setengah meter. Hei. Ayo. Kuwi penontonnya sering jero kalangan metu. Mas, metu Mas. Woi, metu. Penontonnya metu. Si Dede mundur. Mas Mocos dijogo. Nggih. Sepindah malih kami himbaukan kepada penonton yang hadir agar menjaga barang bawaan panjenengan sedaya. Sing nggawa barang berharga, sing nggawa dompet, sing nggawa HP, sing nggawa bojo dijaga dhewe-dhewe. Ojo sampai enek bawa lapor, HP-ne ilang Mas. Kami tidak bertanggung jawab. Ayo, mula sing nggawa barang berharga dijaga dhewe-dhewe. Mas, penonton metu Mas, aja jero Mas. Irungnya dijogo, barangane irungnya ceklek lho. Yo. Awas. Yo ngono. Mau dikondisikan setengah meter Mas Her. Pokoknya penontonnya sing nek ngarep bariket kudu mundur setengah meter. Jaga jarak. Kayak penontonnya sih ngarepe YouTuber kan rada minggir. Mas, kamerane ora ketok, minggir kuwi. Meruyuk kuwi, dok minggir. Ben, kenyeh aku panjenengan. Awas. Yo. Ireng Sastra kulitku Jendro. putih kulitmu Ireng kayak Sumini. rompeng klambiku kotoko klambimu Aku yo ireng kok Sum, tak baturi. pikiran dhisik yen seneng aku Kaya kecap bango. sing luwe apik aja kesusu. Aku wong desa, sliramu wong kutha. Aku wong miskin, uripmu terjamin. Aja ta mobil, aja ta motor, sepeda wae aku ra duwe. Aku
wani bapakku macul simbok buruh tandur yen sliramu mas putrine waduwar bapakmu lurah tur uripmu makmur apa yo gelem mangkung tuamu yen duwe mantu sing miskin kaya aku ireng kulitku putih kulitmu rombeng klambiku kotoko klambimu pikiran dhisik yen seneng aku sing luwe apik aja kesusu aku wong desa sliramu wong kutha aku wong miskin uripmu terjamin aja mobil jangankan motor sepeda wae aku ora duwe aku iki mas anake wong tandi bapakku macul simba pura tandur yen sliramu mas putrane wong dhuwur bapakmu lurah tur uripmu makmur apa ya gelem mangko wong tuamu yen duwe mantu sing miskin kaya aku Ki Sastro Jendro. Aus. Eh. Aus.
umpama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa ngaku ora mentala umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe karo wong liya nanging ati ku wis kadung tresna nanging kowe eling tresna liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling janji tresna mora ana liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku eling mbok yo kowe eling mbok yo kowe eling Nggih sutresna budaya kakung samawana putri sampun paripurna pasugatan saking keluarga agung Ki Sastra Jendra mijil saking Laradan Desa Batuaji Kecamatan Ringinrejo Kabupaten Kediri ngenipun katimbalan sowan ngarsa dalem Bapak Sairoji Ibu Sulistiani menika kanthi kajat tasukuran adik Rehan Mesa Maulana tasukuran kitanan mugi dados putra ingkang saleh migunani kelawan bangsa agama lan negara amin amin ya rabbal alamin. Mbok bilih saking kawula wonten klentak-klentak watur arupi napa kemawon kula selaku Jununiti Laksana dicara pagelaran nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Saroji sekeluarga ugi para panitia sampun nimbali kawula sak kanca Ki Sastra Jendra pentas wonten mriki panggenan atas kerjasamanya dari Bapak Keamanan dari Bapak Kapolsek sedaya mawon juga dari youtuber yang hadir mboten saged nyebutaken setunggal-setunggal matur sembah nuwun kang tanpa pepindhan saking kawula. Namun saya akan ngaturakan wal tafwan aja wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillah isolatan daimatan bidawami mulkilahi tombo ati iku limo sakwernane maca Quran angen-angen sakmanane ping pindhone salat wengi lakonono ping telune wong kang saleh kumpulono ping papate wetengi betah luwe
ping limone dikir wengi ingkang suwe sak kabeh sapa bisa ngelakoni insya Allah Gusti Allah ngijabahi insya Allah Gusti Allah ngijabahi. Kelingan ketemu pisanan aku ora ngira terus dadi impenan kawitane amung rasan-rasan ora nyono akhire dadi katresnan tak suwun kowe aja citra janji wong sawiji wong ayu sing tak kangeni tresno iki tak jaga tekane pati ora lila wong liya melu duweni ning sepine wengi iki tak kandhane rasa kangening ati tresno iki ora mung ana lati ya mung kowe wong ayu ta impi-impi tak suwun kowe aja citra janji mong sawiji iki mung kowe sing ditresnani tresno iki amung kanggo kowe tuh wong ayu ora ana liyane kelingan ketemu pisanan aku ora ngira yen dadi impenan kawitane amung rasan-rasan ora nyono akhire dadi katresnan ning sapine wengi iki tak kandhane rasa kangening ati tresno iki ora mung ana lati ya mung kowe sing tak impi-impi tak jaga tresnoku ning kene aku nyuwun rasaku jadi spelene tresno iki yo amung kanggo kowe duh wong ayu ora ana liyane tak jaga rasaku nganti selawase
sitok-sitok ini. Loro rasane ati nganti ra bisa lali, tresno tulus sangka ati dilarani. Kowe janji tresno tulus sangka ati, nyatane kowe gawe lara ati. Piye kabarmu sayang, apa kowe eling aku? Biyen semo tinggal lunga tanpa ngesakne, kowe ninggal aku pas sayang-sayange, lungamu ninggal tatu ning atiku. Tatu ning atiku lara rasane, nganti kaya diiris-iris rasane. Mergo nalika kowe sayang-sayange, kowe mutus tresno cukup semene. Keronto-ronto ati rasane, kaya ora bisa tak ibaratake. Amung mergo masalah sing sepele, kowe duwe tresno liyane. Loro rasane ati nganti ra bisa lali, tresno tulus saka ati dilarani. Kowe janji tresno tulus saka ati, nyatane kowe gawe lara ati. Piye kabarmu sayang, apa kowe eling aku? Biyen sing mbok tinggal tanpa mesakne, kowe ninggal aku pas sayang-sayange, lungamu ninggal tatu ning hatiku. Tatu ning atiku lara rasane, nganti kaya diiris-iris rasane. Mergo nalika aku sayang-sayange, kowe mutus tresno cukup semene. Keronto-ronto ati rasane, kaya ora bisa tak ibaratake. Amung mergo masalah sing sepele, kowe duwe tresno liyane. Aus. Ayo nang kondo kek Balyung Gir. Monggo para bapa. Putrane enggal diantuke setunggal maka setunggal. Au.
Aus. Nggih sutresna budaya kagum semawana putri trumatan sampun cekap lalipur pasugatan saking keluarga Agung Ki Sastra Jendra bilih wonten klentak-klentak watur nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhen ing wasana klaturaken sugeng undur sugeng pinanggih sanes wedal walita pimane wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sampai jumpa.